ke toko Indo, guys. Nah, toko Indo. Indo. Bakar pecelek sego. Wah. Segone macam-macam enak, guys. Sego kuning. Ini sego kuning. Sego kuning lawe. Kacek iki apa kacek? Iki ya, jerone sambel rempelo ati karo ayam. Oh, kok dibungkus godhong ngono lho. Kalau nasi godhong jenenge. Ayam bakare ndi iki? Itu saya ayam bakare iki ta ya. Maksud e sing sak nasi eh, enggak nek. Nasi bakar oleh. Biasane ono kan? Iki nasi kuning iki lawe apa nggih? Lawe iki anu apa jenenge mie karo sambal goreng kentang sambal goreng tempe iki daging kok ngun sik yo tak milih yo delok piro kace sing kuwi 30 kabeh 30-an wis 30-an sing gulune 30-an gulune 20 iki sambal gemplok ati ambe ayam tak milih. Milih ya. Rujak, rujak. Piraan rujak ya? 20. Rujak. Rujaknya 20. Biasanya kan anak sego, sayang bakare yang mana lho? Oh, enggak. Lah iya kok dengaren? Kok dengaren orang anak? Anaknya anak apa? Lontong sate. Lontong sate rombuan sate apa wi sate pitik ya oh ada sate komplit komplit ketan ya enak itu iya terbuk aku mesti milih milih kekuatan tak milih ada hitam ada cenil ini kue kura kura ini kue tok tok oh iya kue tok tok ah Iki ati. Ano apa jenenge kuwi lah? Godhong pohong. Pohong. Rayam. Rayam. Biasane iki enak ayam bakare lho sampean iki. Ono iki kok dengaren, dengaren. Lah ya kok dengaren. Kacek iki apa terus disuwir-suwir iki? Gue ayam. Ayam suwir. Walah. Enggak aku nyuci roti mau. Ayam suwir. Aku pengen sego kuning. Saya nasi nih, Mbak. Nasi padang ini. Nasi padang yang ada. Nah, itu sudah sego ini. Iki piro iki nasi kuningnya? 25. Iki sih 1. Terus ayam bakare 1. Sik. Jajane. Iki aku kace. Apa iki jenenge kemplang? Nggih. Yeah. Nanti minta itu ya. Nanti tapi sik. Kuwi. Iki apa resole sine apa to iki? Kentang. Iki mau pira? Iki ne loro ae terus onde-ondene siji. Nah, ngono. Hah? Mah. Anu rasa, anu kate. Aja. Ini ne pira? 10. Iki 1. Wes kate. Minta risi nyo iya 20 75 tau 75 dah ini jajan nih macam-macam guys ya 20 ngambil selawe ngambil 20 Vera 75 sayang oke 75 ini gedok ya wah enak kok lindri mbak ini joko kodol 20 pokoknya ini loh tambah siji. Ya Allah. Ayo
Rana kok enak ayu kok sampean jadi Mbak Nani lho. Nah, kayak ngene iki engko dicak omah Mbahku, aku ki makai iki digowo. Aku sering ki, Mbah. Oh, sementing enak resite lah wis. Iya, bener. Apa ngene makanya yo mau sitok lho. Aku ora tau libur, Mbak. Lah iya, deposito sisan lho. Ngene iki mau wonge mangan ning kono, aku kan tuku belanja dulu. Oh. Aku beli apa tahu petik lah. Tak tekol ya. Apa apa lo? Heeh, tak tak. Kang golek ku mangane piye? Bertahap, bertahap. Nah, ya mak. Kan kan gak libur, dikasih sesuk meneh. Bertahap. Kayak masih gacoban ra apa-apa. Heeh, yo. Ayo. Awak ketahu deh tak tekol mau. Apa? Heeh. Iya bener. Oleh nyenek ana wis alhamdulillah. Yo aku ning ngono aku tak ngono. Kaca iki apa to kaca? Arem-arem 23 iki masih gak sesuk ra popo. Arem-arem iki apa? Nanti ada sambal gorenge. Oh, sambal goreng iki ben ini pengin waktu 25 wis ngono. Oh, sing bayari gote lo. Ya iya ancene. Tapi aku gak tau iku. Tapi aku gak iku. Ora ora katek pengen. Terima kasih kaca.